Apa wis? Saya ingin kita berdiskusi dan teman-teman mencoba merespon. Tapi saya tambahi beberapa hal. Yang pertama ini tadi, karena kalimatnya itu kalimat orasi kultural, maka seolah-olah ini simbolik, padahal tidak simbolik. Jadi kalau disebut gedung akan ambruk, itu memang akan ambruk. Jadi kapitalisme itu faktual dalam wadah ya. Jadi teman-teman sekalian, ini kan sekarang pemenang satu-satunya di peradaban abad 21 ini kapitalisme. Komunisme, sosialisme sudah habis sejak tahun 60. Dan kapitalisme sekarang terbentur oleh bumerangnya sendiri, sehingga mereka cari-cari alasan untuk merampok. Jadi misalnya Anda tahu, tidak ada rakyat yang fasilitasnya melebihi apa yang didapatkan oleh rakyat Libya selama masa Gaddafi. Tapi itu disembunyikan oleh media massa. Ya, jadi ini tak cicil sidik-sidik ya. Jadi kapitalisme akan mati oleh dirinya sendiri. Anda akan lihat Eropa ini akan rontok satu persatu. Yunani, Itali, Irlandia, Inggris sendiri dalam keadaan sangat parah. Jadi sih penak kowe tikel tekuk uripe. Apa sebabnya? Saiki Indonesia ini negara paling stabil nomor 5 di dunia secara ekonomi saiki. Nyun sewu, jadi sing badi SBY. Padahal sebenarnya kalau Indonesia ini tidak ada pemerintah, maka kita akan nomor 1 paling stabil ekonominya. Kenapa? Karena Anda punya insang, kalau di ikan atau kodok itu ada insang, rakyat ini punya pernafasan dalam. Jadi rakyat ini punya putaran ekonomi sendiri, punya pasarnya sendiri, muter-muter kaki lima, kaki lima, kaki lima. Dan itu pada berbagai macam lapis yang membuat seluruh teori ekonomi selama 20-30 tahun ini kan tidak bisa memahami Indonesia. Karena kalau melihat grafik ekonomi nasional dengan parameter ekonomi internasional, maka Indonesia sudah kolaps 20 tahun yang lalu. Tapi kan tidak. Kenapa? Lho kira ekonomi negara untuk ekonomi rakyat. Nah, ekonomi rakyat muter-muter dhewe. Wong saiki bondo payung ya urip kok. Pemene udan-udan ngene iki ya. Bondo payung urip. Rasa nggawa apa-apa ki lho urip. Ngene iki. Plek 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 ning perapatan dalan iki urip. Mohon maaf, ya ini boleh dihapus suaranya oleh ADTV. Mohon maaf, kecanggihan, ketangguhan, dan kreativitas keuletan ekonomi rakyat ini kan diganggu terus sama pemerintah. Dipala, tuh dipajeki secara berlebihan, tuku boto wis pajek, tuku semen wis pajek, tuku wesine ya wis pajek, engko ditumpuk dadi bangunan pajek meneh. Dan seterusnya. IMB ya, oke. Dan lain sebagainya. Tapi saya ingin mempersingkat untuk menunjukkan kepada Anda, salah satu keuntungan rakyat Indonesia adalah selama 60 tahun lebih tidak pernah punya pemerintah yang sungguh-sungguh memikirkan dia. Itu salah satu hikmah dan rezeki yang luar biasa. Jadi kowe rasa ngundat-undat kok pemerintah ini terus orang. Justru karena Anda tidak pernah disantuni, tidak pernah diberi hak-hak dasar, maka Anda berdiri sendiri, betul nggak? Jadi karepe Bung Karno jebul ngono kuwi piye? Berdikari iki karepe sing kuwasa nyolongo sak karepmu, wong rakyate berdikari, kan ngono kira-kira ngono. Ning Bung Karno lagi sadar saiki. Wah, ngerti ngono ket biyen-biyen melu nyolong aku. Nah, teman-teman sekalian, tidak ada rakyat yang tiap hari mengamankan dirinya sendiri seperti Anda. Anda tidak dibantu siapa-siapa. Kowe untuk ora ben ora di hipnotis wong, kowe kudu nglindungi dirimu sendiri. Iyalah. Ben kowe ora dihapusi provider, kowe kudu cerdas dhewe. Iyalah. Kowe dikepung oleh penipuan, dikepung oleh tipu daya, dikepung oleh macam-macam. Dan Anda tegar dengan diri Anda sendiri tanpa perlindungan. Saiki nyuwun sewu, aja nesu. Nyuwun sewu, iki soal psikologi. Nek mendengar kata polisi itu